nok bunda deno calon tuan rumah bunda lebih gaulai geding masyarakat Jemaras bengi ngomongi cinta janji harap setia padahal bukti ini sampean sulayan laparkan panitia janji seribu janji sering diingkari nok cinta ngomongi manis semanis madu kelingan waktu lagi demenan harian ngomongin no kopi orang anggo dolanan mimi dandi ngomongin manis kayak madu nyatane no kopi mung cuma ngerayu alah go bakal luru jodoh luru sing janjine pasti aja manis ning awale nanging pahit ning akhire yakin mah maipen kan wis anu baturisan no ken magentenan maipen ga pengen ngrungoakan unen-unen sing merduku lamun beli merdu priwen ya harus digawe merdu bae kan ya sing lagi panteng ning dina kieu Jemaipa ya eling dening anake wong londo bagai namboke arane darimah tekang anak-anak kayak campuran londo Jawa Helen Rawan iya Maipan najan diundangnya Helen tapi nama kepanjangannya Helen Rawan tolianan petita kok kayak anu kayak tangganya kita kuno kayak rabina Kang Jai beli asing ya Maipan iya Maipan kin mah kosin nonggone suwe payak ini nok kuni ku kosi beli teka-teka temen wis ya gak balik bayu kita pat pepean durung dintasi kesasar apa sih kakangku ya udah kesasar ku jagatnya ku kosi samba batu ke kita ta ya wis ayu balik ya ayo balik ayo kita menok aja balik apa sih aja balik masih betaning kene tulung aja balik ada jagat ada mau balik kalau jagat yang lakap mau caki bebel kita mau balik ayo kemuyu ilok isin kita ke bakat nemu jalanang temen seneng ora Maipan ayah kita sing wadon bego dawa mengkene nih ya Bagi balik, mana balik mah? iku anda wong lanang mas kumis yang geruak setengah Pucuk. Maipan Maria papaku kakak Nona Helen iya isun sing mau ning ini sing mau kula ku ngenteni sampean rupane angin iki adem semliwire gawe syahduaken ning kita wong loro ning pertemuan nggih kakang ayo kakang pengen ngomong sedelat yai mangga
sore padang esuk kaya katon mis klebate kang aja nek kene sing duwe kumis beracun dewek kaya katon bae semloyonge katon mis klebate kang aja minang kene sedulur dewe sereng aya denok mama denok keding aya denok bunda denok minang kasing 2925 dewe sereng kang lebih gaul bunda lebih gaul sereng mama aku minang kene sing ditebangi sereng mama bela keding Nokwati Mas Widi sing ana ning Palembang dewe jare pengen ketemuane dhewe kan nang apa Helen kini gawa batur toliga kayalah kasejene temen isin kakang Herman ngomong Kakang Herman no nyai aja dianggap wong sejen. kaya wirang kaya isin kaya lingasam moning atin Lamun tasing dimaksud sampean maipen dudu batur dudu wong sejen dulalen kakang. kian kimaipen arane Maipen sing mong Helen ya binaka mbok mbane Helen ngurusi sing awit cilik ya maipen kakang. berarti kian aratine sing awi cilik ngopeni lan uga ngurusi Helen Nggih bener. kakang iku isin dadine ngomong sereng bapak panitia ibu panitia geding bapak kunci ibu kunci sing ditembangi Nok, Kula maipen. nyawan gamaipan ku ngalamin nom dikit ya. Ada wong demenan di batur ku isin ningan ngomong aku. Dadi maipen pengen mendi. Kin mamaipan aku ngelinginung. Aja tersinggung ya maipen. Ora nok, maipan gak ngerti. Tadi kini metak tinggal dikit ya nok ya. Tapi aja doa maipen nih ya. Kuning warung sebelah. sereng Nokwati geding Mas Widi geding wong ana ning Palembang Ditinggal ya nok. Sing hati-hati. Mas ditinggal. awas saja doa maipen Aja larak lirik. kan enak ngomongnya bakal wis wong loroan toli apa ku Helen ku beli rasa kangen ning kakang Herman rasa-rasa bengi selalu keimpi jagat ki pengen gage awan pengen gage esuk supaya bisa nempati janji sing wis pernah kakang ucapaken wis ngancik tekaning janji wis ninggal tekaning mangsa tekaning mangsa Kakang Herman iya dilawani Helen kelawan maipen umpet-umpet taning dinakian. Setengah colong laku tanpa sepengetahuane ibu kelawan Rama. Karena Helen ki banget saking pengen ketemu nek rasa kangen sing beli bisa kebendung
kelawan sampean, kula ki wis banget rindu kakang. Sing bener Sirai. Temenan, Aja guru Sirai. ora ilok bohong Helen. Kang tunanya deno bunda deno ke keding. Kang lebih gaul bunda lebih gaul ke ngeding. Senajan ning ati ning Helen duweni rasa dedemen kelawan kakang. Kakang uga ngrasakaken nampi raos Yai. Maksude sampean, Jadi Yai, kakang kelawan Helen wis pirang tahun jalanaken hubungan. kurang lebih napak 3 tahun gien kakang. 3 tahun lawase. Iya, Tuli ngrasakaken kakang ki pengen ora Yai. Artine senajan Helen wong sing terpandang, wong sing dihargai, anak ning palimanan Yai. Kang Ajo sing duwe kumis beracun emang sayang. Hambane Helen kaya dining ramake minangka wong sing paling terpandang ananing kresidenan, sedangkan kakang Herman anaknya seorang mubalik sing ananing kelangan. Tentune setrata hubungan sing bakal mengkone dadi tolak ukur sing bakal jalanaken rumah tangga apa beli izin lawan kakang ya. Paperiangan minangkane bos lah saking langit. Paperiangan bos langes balon sayang. Beli izin yakin Helen ne duwe laki mengkone anake wong kere wong beli duwe. kakang Suherman. Iya Yai. Pintere wong ngomong wong rumah tangga kan dilandasi suka kelawan terima. Apa kuno Yai? Senajana sampean iki wong beli duwe, senajana sampean wong sing banget sederhana, tapi Helen kin rima ning keadaane sampean kakang. Bener beli bohong ucapane Helen? Aja kumawatir, temenan Helen beli Kayak bohong. apa bukti ning ucapane Helen? Asar we. Asar. Ayo dihormati. Bareng-bareng sholat asar Ayo, Yai. keringin kakang.